adene lek ana wong tuwa. Nah, aku ki wajib ngandani nuturi nontoni. Nah, dirungokake, tak wacake. Soale ora apal ya, Bu Dek. Kamu itu semua yang namanya suaranya kurang hot. Pes, pes, FEV, pes. Festival yang namanya pemilihan pula, pemilihan calon, pemilihan apa? Apa kok? Itu gelungannya Mbak B. Aku ambil B. Gelungannya mau kesini. Tadi semua paham? Urung. Paham enggak? Belum paham. Belum. Dengan ini isinya tadi paham enggak? Aku ya rame lu maca. Iki macane piye macane? Macane nang bot binatang. Kandane kok wis suarane dhewe suara. Ora sak karepe dhewe. Lah kok tak sak karepe dhewe nek jenenge lomba apik kula lak nggih sik menang kula kalih Mas Dali. Ora rasa nganggo gelut. Jenenge wong lomba kuwi kalah menang ikhlas. Niki mau mboten gelut to. Wah, mong iki jenengan kuwi kok jane. Mau gojekan kok budhe ora gelut to. Loh, Mas. Lombe. Oh, ngerti lah. Iki pindan ra tau payu jure dan. Kowe iki arep nang ndi? Wah, metu kowe. Kasupan. Aku kalian kaya sing perapatan jok tai. Yo ning belum belum. Tong abrak becak mak dia metu kowe. Kalian. Ngerti aku. Wong edan nang jok teng. Sing tok dusiye lah jok. Mangerti yo kalian semua. Mangerti yo kalian semua. Iki kaya dudu ada. Iki saja kang supan. Saya disini sebagai panitia lomba rias. Oh. Jadi siapapun yang mau mengikuti lomba rias, masing-masing peserta mendapat 2 juta rupiah. Dan pemenang ya mendapatkan berapa ya satu? 5 juta rupiah. Hadiahnya berapa? 5 juta. Saya ikut jadi peserta. Silakan. Les bakinya karo sapa? Oke, okay. Lo ini pasanganku model. 5 juta yo, 5 juta. 5 juta bagi 2. Kowe ganti model kowe. Eh, kowe nek mbok rias, mbok rias iso mloya mlayu kan. Rona rona ro bentar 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 bentar. Hei, amanu. Oke, syarat ya. Ikut. Mata, hidung, telinga, mulut ditutup. Iya, oke, ayo melu. Ini 5 juta, 5 juta. Kowe, kowe, kowe wis sing dandani iki. Kacamatane cepet tak dandani kowe jeng tenang wae jeng. Kowe manut aku tak dandani mesti ayu. Eh, madep dene. Heh, madep dene. Oh, karo ingat, hanya 5 5 menit. Oh, kene tak dandani jeng tak dandani. Satu, dua, tiga, empat, lima.
lebar ni gokar banget ni lo. Wirambut. Saya lagi banyak sih menang. Kenapa lo om? Semuanya sudah berjalan dengan baik. Sudah. Sekarang saya akan peni. Peniti. Jangan lupa like,
kok kucing karo ngopi. Monggo-monggo sing rasane